Berkah talenta. Mbak Silvi. Oleh nangis ora aku? Aja ya. Sedih. Sing manut wong tua, pancen ngikuni wong tua ki jelekane ngono. Iya. Iya toh? Iya. Sabar ya. Tak ceritani cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah loro wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirke keluarga sing kaya kene tak tampa apa anane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat pelungane perkara disangka wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe ngene man nasib dhewe kamu siapa iki menane terus piye rungokno iki tak ceritani ya berkah talenta Jatuh, sabar. Yen pancen kudu pisahan aja nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora esek-esek ora ono sing jaluk dilahirke keluarga
berkah talenta.